Alhamdulillah lah kok glundung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di kontene Bayi. Mak piye mak iki mak? Oke. Borong napa mak? Tuwas serong. Oh, dagangan sing tinggi bungkusi mengke, Mak. Ngene Mas Andi. Lah dek tumbas sak truk ngeten mau pinten? 5.000. Tenggene Pak Yuda. Ya mek ngerampok Mbak iki. Pak Yuda ngarepan? Enggak jane kon mek cuman tuku ae Bu, gak penak aku. Nggih Bu, oke. Pak Yuda muni mendhet Bu, aku sing isin ya. Nggih. Malu aku. Malu aku malu. Iki duwe mak emang. Ya ya ya. Pripun kula tak bercerita kalian jenengan nggih. Monggo monggo. Monggo Mak Jah, pinarak Mak Jah. Sak menten iki 5.000 Bayi. Aku sak karepku. Aku jek pon mek aku muni Lho, aku tak mbek lungguh mriki. Dalem. Wis ya aku mbek Mak Jah. Nggih. Makku mek cok nek dah. Anu mboten sak mboten paket gitu Mas banyu ngene kula aku. Ngoten. Jane barter jol banyu, jolan jere. Aku muni ngono. Terus aku mek niki ditumis nggih Inu, tumis bumbune. Tumis bumbune kemiri. Iya, kemiri. Ditumis ya makane Dewi tak kon. Dek Dewi, kula mengke nek mateng karek jalan. Ya aku kan mantu tuku. Mas duwe jangan anu rebane. Nggih. Wis tak nggo sarapan Mak mau. Terus karo mantap. Kula kan mboten entuk pedes-pedes ta Mak. Dadi kuwi terus karo endok dadar, terus karo kerupuk ora. Tak nggo maem, segone anget-anget, lemes, wis tak nggo ngombe obat. Alhamdulillah. Nah, pemirsa ini Bayi tadi dari tempatnya Pak Nan. Nggih. Pripun Bayi? Pak Nan itu anunya iki padat sekali. Jadi kita menunggu dia, dia tetap kesini tuh Pak. Ngekei waktu bar jam 10 setengah 10 jam 11 ya. Bukan jam 10. Mbak Indah kan jadi mekae tak jam dhuwur nggone Mbah Mus. Sing mendem sing beleh maaf pemirsa. Sing milih nggone Mbah Mus yo Pak Nan. Lek Nan itu gampang yo karena punya kru. Jadi kita enggak tahu. Kita enggak golek-golek kaya kene enggak bisa. Oh ngoten, Bayi pun tapi terus enggak apa-apa lek mah. Besok itu jos lek Nan, lek Asma ya sekali kru bawa kru. Oh, lek Nan sudah bawa kru. Sudah bawa kru, sudah resik, sudah tinggal kita ngiris-ngiris. Oh, ngoten. Nggih. Pengalaman. Jangan critakno, biasanya kan deko. Biasanya kan deko karena deko ini budal haji pemirsa ya. Sebagai petugas haji. Jadi ya maaf, ini karena Pak Eko tidak ada, ini Bayi cari orang yang lainnya. Jadi Pak Nan. Terus ketemu Pak Nan karena sudah mesin piring ya Pak Nan. Untuk lingkungan mriki tok 3 sapi lho Bayi. Tapi 3 sapi yang situ enggak. Pak Tosi yang situ enggak Pak Nan, yang situ. Yang Pak Nan cuma nggone Mbah Mus. Oh, sing beleh Pak Nan kan pagi tuh nggone Mbah Dasi enggak jadi setu. Pagi bener belum sembahyang Idul Adha itu Sulenan sudah menyembelih. Dasi dina Jumat tapi pagi. Terus setelah pagi krune Leknan blok ngene Mas Santi kono ki banyak sekali. Termasuk Pak Teguh piring kambing. Termasuk ngene Mas Santi sapi ya. Mas Santi ki sapi. Mas Santi ya setiap tahun jadi Pak Nan ya sapi. Mas Santi Pak Yanti. Mbak Yanti ya terus. Alhamdulillah. Terusan ning masjid. Masjid tapi sing nyembelih Leknan karo Pak Janari nek masjid iki. Wong loro. Terus bar kuwi dhuwur kuwi ning gone Mbah Mus. Terus aku yo wektu-wektune aja bar dhuwur Pak Nan. Mungkin ngomparine zaman menek kalih gone krune kula Bu gampil dan saurung-urunge sik somben Mbak Yun kan anu kan. Mungkin dibel anu di WA Mbak Siti yang nomere Pak Nan nek Mbak Indah wis teko. Mbak Indah teko kene Pak Nan kon bel. Oh, kula nek nomor Mbak Siti ngertos. Ya, aku njaluk nomor Mbak Yun mengke tak WA-ne Bu ngono. Mbak Siti nek muni ngono
ngono lho. Mbak Siti bakso. Iya, ngono. Soalnya bapak emang ya lagi bikin bakso roti, tangane kotor sama kaosan gak usah. Terus tak jak ning emper ae. Nggih, ceritane lho. Nggih, matur suwun nggih Pak Nan atas kebersediaannya meragat Mbah nggih, meragat lembu benjing dinten Jumat. Insyaallah bakda jam 11:00-an. Soalnya kan ngantri Jam 10-an masjid kita datangnya termasuk terlambat. Saumpama anu bar kok mayudasi langsung rene nek saumpama malah nek saumpama ngomong. Nek ngomongnya wis diingini, kan kene gak roh ya, Mak. Lah tak kira sing langgar nggone musolane demus sih tak kira yo demus dhewe. Nek nggone Bu Minah sing meragat Pak To. Wis gak apa-apa lah kok ngene Nggih, ini kan napa-napa. wis serokan cerai-cerai. Pokoke jam 10 dia masih di rombongan situ. Di krune nggone dhek lingkungan dhek kon ki lho. Jam 10. Engko bar jam 11 terus engko bar apa kuwi ning masjid kan engko bar Mbah Pos susah ning masjid. Masjid kan muawan dhewe. Oh, masjid malah siang, Bu. Muawan dhewe. Oleh kan oke Mbak. Nek wis dijet kan dhek gak iso ning-ning. Berarti kene dianokno nggih Mbak. Pokoke di anu sik-sik ngono karo Panan. Tapi sing lebih pagi nggone Mbak Yuku sing seneng raweti. Sing hari ini Ewa. Kan ora keri ya ya. Aku rono yo engko bengi apa barongan wis bah ra. Budale ngeten lho Mbah Yi, bakto maghrib mriki kan santai-santai, njungok-njungok menyapa tamu, melok menyapa wong jenengan ki adike sing paling mlenuk dhewe ya ora. Lah wong desam ndek dalu nggih Mbak Nana tak telepon. Urung rono Dik, wong padha aras-arasen, Pak ya kudu aras-arasen sak omah loro ngoten. Aku mang mlebu rono langsung leas rinjo-rinjo nyoluk ide-ide Ada suaranya kayak tuweke saiki ya. Tapi ya si ayu. Ayo Mbah Bu. Nggih pun pemirsa, aku tak ndang nyuting ibuku ngalor ngidul tak syutingane lah wong artisku nyelepno bakso iki Mas. Ben aku ben kok nyelepno bakso ben ora apa-apa. Mek dhewe pemirsa ning wit iki. Kaseni aku mang. Pak, aku tapi karo mek dhewe njaluk ya Pak. Mendrat mboten sak dhuwit, tak kei dhuwit karepe ya mau ya Mak ya mboten kok tuku banyu nggonku Kowe dikek. Mengke dijoli Tak banyu. ora untuk 1000 ya Mak ya. Niki dibumbu tumis, Mak. Mak mun nek sama kae. Enggak apa-apa wong iki. Lho enten ulere Mbah Yi. Ya masih satu Bu. Iki lho. Ki enten ulere guys, ora apa-apa. Uler ya nggawa nyawa kok, Mak. Ndekne ya pengen urip kok. Udah ya pengen urip ora menungso. Kaisen aku njaluk ya. Jadi menunya pemirsa besok itu sebelum jadi sampean ora patek kedupiaan Mak, soalnya apa jam 10 kan sampean isuk biasa wae ya toh. Sampean anu bakso iki kan mesti pentoli Dik Dewi, sampean gawe kuah. Terus engko blonjo Mas Pras tahu tempe, kerupuk. Nah, sampean tumbasno kuwi, Mak. Aja tuku kerupuk ngene. Yo tuku 15.000. Nggih, 15.000 yo tuku. Soale ning gaduh enek Koyo gaduhe kok sore. Koyo pabrik kerupuk. Wis ngono Mak Jah, dadi sampean sesuk menune sambel tahu kecap, tempe goreng karo bakso, nggih to. Sing pengen bakso men bakso, sing pengen sambel tahu nggih monggo sambel tahu. Pun sehat selalu, Ki Mak Jah mau melanjutkan dan freezer yang ada di dalam niku mengke sampean keluarkan. Diresiki, dicop nang ngarep. Wis, oke kita cus. Alhamdulillah wis datang pemirsa. Putri kembang terong biru. Nah, diantarke popong sayang. Halo sayang. Langsung kok ning gone Bunda dalem no. Cuma ajak mam, tapi porsi cuwili. Iya. Cuwili tak gelas fotone Mbah Jamin sing porsi cuwiti kuwi lho. Dan sis mam. Mbak Wi. Bunda Dewi sik wetengem piye rasane? Ijek kurangan. Cek kurangan mak suwiti barong sendok tok. Yo suwiti sing mangkok sing koyo semangkok sambel cilik. Biasane Dek yo nek ning gone Mbah Jamin Dek niki njaluk tanduk segone. Ya iku makane tak kei sing wedine iki. Nek sampean ge konten sarapan masa dene mlongo. Oh iya, ora Soale mang apa-apa. gue ngomong kok mek mantuk kita sarapan. Ora apa-apa, Nduk. Sajane ra apa-apa. Kan ora kana tetek makane kuwi mang. Tak jalan ya. Iya gak apa-apa, Nduk, Pak. Cilik. Heeh. Wes bar digawe nggo Mbak Bunda Dewi engko ben bundeli bakso. Dijak sarapan repat cilik, Mak. Wedi nek
Kok berarti kewareken soalnya apa mak ning omah neh. Ngono lho. Mangkok sama apa mangkok sama? Mangkok cilik ki lho, Mak. Apa nih? Soto. Walah. Soto Mbah Jamin ngono ya wis sampe nek wong ngajak gelut iki mak Mas. Kan ngene, Mak. Aku kan yo garah aku teko dhisik dikeki. Teko dhisik dikeki dhisik. Iku mah Duduk. sama nang. Sing teko dhisik dhisik. Kene sing Mbak teko ning dhisik kok dikerekno. Teko ning mburi kok mati keki dhisik ngono lho. Terus aku yo meneng ae mak. Meneng ae kecuali aku sing diseni. Aku sih. Aku yo meneng ae mak. Aku bukan tiga mak. Sabar. Bayi. Duduk. Anu ka piye? Coklat. Apa yang mangan? Oh alah yo enek-enek ae. Es langsung aktivitas Bunda Dewi ben apa mbunderi bakso nggih. Mak dhewe Dik ki nggone Pak Yuda, Dik. Makasih ya Nduk Wi, makasih ya Nduk Paya. Ular saiki. Iya. Udah ngetut Mak Jas sik aku ndelok iki lho, Dok. Iki lho Dok delok perkembangan Ki Mang Dianu. Wis entuk sakmene lho. Ayo. Bu apik. Alhamdulillah. Mlaku ki Ibu alon-alon nduk ora iso mbukon banter kaya Intan. Ora iso. Wis pokoke timik-timik sak derma, sak isane Ibu lah mlaku. Ayo. Apane sing dikunci, Mak? Sangare dikunci sangare Pak Sila. Gak dikunci. Mak mungkin nyun tulung resekke niku nggih, Mak. Iya. Mboten kekunci ya, Pak. Iya, aku kok ki lho. Sapu, Pak. Kok sapu sik diluk. Lah dono sik gak apa-apa diluk ya. Nggih. Mengke kan saged ditata, Pak, barang-barange niku. Engko ben ditaleni Pak Eneh, Mak. Ndek nggo tutup. Sopo Dok tahu? Pripun, Pak? Dereng buka. Dereng. Ketok pengen golek rokok, Mak. Iya. Pengen golek rokok, Mak. Lho, kowe ijek nyanyi, Dik Dewi ngene. Anu, Mbak Yun, saiki Bu iki men nyanyi. Ya Dik iki mang aku masak yo nyanyi wong. Pikirku ki isu-isu ki nek dangdutan. Iki sapa leh tan sing nyanyi Repah. Tak rungokno ora mungkin nek Repah ki nyanyi dangdut iki. Semoga kita dapat ngono lho Mak berjumpa lagi ngono kuwi ora mungkin nek iki Repah terus tak rungokno tenanan jebule Bu kuwi kate esuk wis nyanyi. Ngono Dik ya Pak Intan ya. Kotor, Dok. Ditokno nggo ada. Terus dimanfaatkan ya Dok Tan ya. Lo kan udah oleh Intan. Kalau tanah. Lo kan ada. Kalau lo matang. Ben dicupuk mak gak gitu enten ya. Iya. Besok wae. Dalam, Pak. Alhamdulillah disaponi karo Intan. Dok tak jukokno lap, Dok. Iki, Dok. Nyapu ki ben mak Jayo. Yo gak terusno Intan gak apa-apa, terusno Intan. Mak Cah ijek repot, Dok. Ijek tengok kati kilo lemari ki lho. Wis sampean biuk-biuk nang ngisor sik gak apa-apa, Mak. Sepatune sapa, Mbak Yu? Sepatune Mbak Indah le, Mak. Sepatune Mbak Indah dek kae. Enek helm. Sepatu apa skincare apa kuwi dek kae. Sok sekirane gak anu dibuaki wae.
Duh terusno, Nduk. Nek gak mbok terusno kok anu, Je. Brengosen kok. Apa? Ya wong liwat. Nah, sing resik. Ate aluse ngono leh kaya putri anu putri godhong kates lho sapine sudah diterno dinggo sesuk Idul Adha. Tapi sapi ini Mbak Indah urung Sapine Mbak Indah karo Mas Dimas karo Kinara. Diantar besok sore insyaallah. Minta tolong di tempatnya Lek Markam. Nah, langsung biak ber. Nah, ngono nduk ber. Nah, ngono kan resik to nduk, terus disaponi. Wes nang sapon apa dilap. Yes, selesai. Bukaan mak wisan mak. Es bukaan. Kae. Kuncine digawa Mbah Yi kok Iya, terus ya wis suwi cah Nduk ora tau diresiki kok Nduk. Minta tolong mak jah ki lho, diresiki. Iki ngisore nganu mak apa kalsibot ya mak ya? Oh triplek Pak. Iku triplek. Enteng-enteng mak ya, ember-ember enteng. Ayo Pak, ndang Pak, dianu. Tinggal Pak. Diringno kok diringno. Dek piyen tinggo dagangane Mbak Endah mak kae. Oh nggih triplek Pak. Nisore ditaleni nganu karo Mbah Jono apa mak kawat mak? Nisore dikawat. Mak wis nyanyi neh mak. Bila kamu di sisiku. Ngono kuwi engko sampai sore nyanyi ya. Mbak nyanyi, Mbak. Dek Dewi, Mbak Yun, iki lho Bu Em nyanyi terus. Lah buku ya padha karo Bu Em lah. Oh iya. Bu Em nyanyi iki lho. Lah buku ya Bu Em adek eyang. Wis dibucali mawon Pak niku. Iku kayu. Apa hanger-hanger kae lho dagangane Mbak Indah. Dagangan sakmono kae wis entek ora enek pemirsa. Dikek-kekno Mbak Indah. Sijine dikek-kekno, sijine kae sedelok kae dianu bahasa apa? Repa lep ngono kae lho. Ijek terus wis ber entek Nduk, sapa sing gelem nang digawa. Iya. Delok. Oh, Mak, lagune Mak. Bila cinta terbalas nek ngono barang iki. Aduh. Cuma disaponi intene iki anu Nduk, telek-telek codot, telek anu ngono lho Nduk. Nek gak di anu sing bawah urung Nduk, tolong Nduk, sing bawah Nduk, minta tolong Nduk. Sing bawah itu lho. Bawah ini. Iya, bawah ini sorry ya. Iki mau wes sih. Wes ta Nduk. Nih. Timbang ning kene gak urus kursine ibu iki pamane tiga ning mburi no ya malah kepek ya Nduk ya mburi ya. Gak usah ya mber ning kene ya. Sing penting nek Intan gak capek ngancani tak kancani diresiki ya Nduk ya. Ben ning kene. Ini guys. Mapak gojal ya. Hati-hati Mak Jah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Sik.
Oh, lah. Sini Tan. Mau geser dulu lah. Geser. Geser sih geser rumah sih itu jauh kok. Mak panjang banget tok. Karena itu barang-barang biar gak Tutup. Dingi kan Pak karo Mas Dian deh, Mak. Nanti resiki sik engko dadi mujure rene jejer karo iki ya Mak Jaya. Mau ditatone pemirsa. Kok ngurung-urung ya. Iya, Mak. Nek wis barang yo. Heeh. Bapak tuh kayak Mak. Iki untung sing cek slamet ora duyuhi tikus, kabeh do duyuhi tikus. kecil kok yang dulu plastikan. Iya ben plastikan ae Mak iki, Mak. Iya, Mbak. Iya. Yo kuwi mana, Mak? Boten perkara dus, Mbak. Iya. Kok nek ditonton kan. Iki barang iki ora patek. Kok nek sing aku tak dus-duse. Iya, ngene iki kok ning ngono. Nek kono kuwi ora apa-apa. Lah iya. Ini kae. Enteng-enteng. Iya karo apa lemari kuawak to Mak iki kae. Jajanan rumah itu orang ya. Jajanan rumah. Pokoknya aman. Ya ya aman. Nggih, nggih. Iya iki. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sik lo Mak, hati-hati lo Mak. Biasanya. Bismillah. Salah. Salah ya bener. Salah ya betul. Ada apa dah, Pak? Iya terang. Sik. Mama kene pe. Lo ceklan kene pe. Alhamdulillah demikian nggih pemirsa. Tuh dijejer aja Mas. Demikian pemirsa nggih konten pagi ini, konten cerita-cerita, konten kebersamaan Makja sama Pak ngangkat iki lemari. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga Allah segera memberikan momen saleh dan salehnya pemirsa. Ben rame pemirsa. Bisa lurus. Pak maksudnya pengen dilurus nong ini lemah iki dia. Kuwi kanggo sing enteng-enteng ya Mak Cah ya. Iya Mak, iya. Persisi. Nah, wes persisi. Ya Tan, alhamdulillah. Jos. Enggak usah ya. Yes. Kayaknya. Ya wes tak setting ya. Ya wes, Intan posisi di mana? Nang ruang tamu. Enak di masakan Ibu. Alhamdulillah. Masakan Ibu. Oke, terima kasih ya Dok ya. Lah Ibu sesuk pengen masak apa nah Ibu? Mbok Nduk urung ngerti. Nggih pun pemirsa kami pamit dulu. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh dan salehah nggih. Amin ya. Untuk yang saat ini punya cita-cita nang pengen alon-alon nek mam punya rumah sendiri, semoga Allah segera mengabulkan doa jenengan. Rezekine paringi lancar, sehat awake. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yo Intan. Ya. Wis gelem dijak Repa karo Bunda Dewi tumbas bensin karo dijak nyelepke Daging. daging.